Laras aja. Laras aja campur sari. Mas, Masuk dik. apa kue lali? Ora dik. Yen wis tak tukoke wujud tali sak kotange nah ikine lako ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki Nadyan regane nemewu kowe wujud katresnanku saikine kowe ilang sakok melayu opo kurang larang pungkesan neng kowe ilang neng endi aku goleki teli kota Iki mas taline aku gerake merga bapak rengabaringake aku dijodohke ambara karo priya siji wis cukup mung semene wae Dukang mas ando basuki aku ora bakal lali yen Gustinya paringake mesti bali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang Ayo Bagina goyang dulu wujud sini tresnaku kang suci Iya masuk Ayo Bagina goyang Bagina Mas Rangga nyoba tali kotak ayo mas rasa guyu say dek biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saikine lako ilang sak selirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ngabari apa lali kowe karo aku iki Nadyan
tali kotang wujud tresnaku kang suci tali kotang wujud tresnaku kang suci. Oke, Bagina sampun. Bagina taline sampun. Isine dereng.